Mungkin aku tahu video kolan bi kue ngene iku dapuram kaya ngene iku. Wes elek kere, ora butuh aku bi kue. Persyaratane wes gampang nek masalah cah wedok iku kecil. Ora wae Mbak Ayu wae. Ora. Anu lho. Ora aku iki dukun mbok kandhani. Ma, ayo ra gelem jerengno. Kabeh kon jerengno aku. Aku kaget di sana. Wah, arek salin, dolan omae. Ora ono ame tanggo iki wae ame salin gondol gandul. Endi? Kok tangi main din mbok pepe ning di mangane buru apa ning di? Ning kene, tapi meneh kene mau jajar-jajar kok mak ceblok ya Lho, ceblok ora ono lho kok. Kowe ku nek dipasrahi kon mepe, aku nek sawah ku pepe nduk. Yo mau tak pepe ning kene lho, Mak. Lah ndi wong ora ono ngene iki aku iki wae penyenggo. Apa wis mbok cipok mbok entasi lali. Wong aku ki adus mang bar kok sawah terus nganu kok. Ora penak iki lho, ndal gandul. Rasane kok ora ketelak ngene ati iku kok. Ae bali loro. Apa akhirine ndi le? Wah. Ah. Gantel. Arek akeh iki sawah tertawa. Aku payung. Aku ini. Oh,
hasilnya bu. Wis aku kelar wah. Salah. Tenan lho men aja duduk dukono lho men yo. Ora kok. Dukun nek ra nek ra ono dukun ra payu. Wah, sate. Sadar men aja dukono tenan men. Wah, awas dukun. Men, elinge men, aja dukono wong wedok yo le, hei. Yakin aku ngomong ning kene kok. Mosok yo miber ning ndi lah. Sejo aku yo lali, wong aja ketok iku ning kene tenang ning kene mau lho. Iki tetara mosok iki tekan kene ujug-ujug sak ning kene ana kudune. Logikane. Bingung aku ceblok yo ora. Halo. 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 Wah. Ya, halal. Udah. Wih, enggak ya? Enggak yo. Lah apa dolan? Wih, oh. Kasat cek. Wah, lu masuk. Wah, ini gak balik, gak hiti. Kenapa lah, Mas? Tuku curah. Tuku curah, ini 200,000. Di salah. Lalu itu araku. Wih, balik. Apa lah mas? Apa ni? Ulan, toh ni. Ulan toh, ulan ini, ulan orang baru. Apa jalan ni siapa? Wah, jauh, udah weh, mau kau ni suka macet. Aku lagi sibuk iki lo, ah. Tak boleh. Kau teko barang. Wah, oke, kau tangan ini udah ini oke. Wah, oke dah. Berlalu, jalan berlalu. Menatap masa depan. Masa lalu. Berlalu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bagulah apa? Kok alami. Ini tak lalu ini tak. Sejilu ay. Ya, ya. Sejilu jutek. Ya, ya. Ini ada masa depan. Enak. Ano masa depan. Mas, aku lagi sibuk iki lho, Mas. Aku mau ngomong ae. Lah nek ngene ya, aku ya. Dolan yo dolan kono ah ngarepem ah. Lah ya, wis mulai masuk. Atane ya ya. Lah ayo lah ya ya. Wis bak ae yo mak ku. Ayo ya, ayo. Dadak, nanti salah. Wah, jalan, wah, ada jalan. Siapa ya? Adik mah kaimin. Penjara. Sik, aku ora jelas aku. Eh, ame brejo. Kenapa ora kok? Penjara. Oh, ame brejo. Penjara, jenun. Kowe tak kok saran apa? Lho, ora ale. Pacare. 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 Apa ora cocok kowe iku karo pacare karo Sarah ora cocok. Oh, temen. Sarah, dhewe. Eh? Sarah. Go rasa luru Dik Sarah. Wong ana aku nek kok luru Sarah. Yo, aku nek luru sampean ya. Nek aku tandur tok suku aku. Aku iki ayo rebo kon tandur. Yo ora Mas. Dik Sarah, Bu. Wis go, ora usah luru. Dik Sarah. Aku ae ning kene tak jagongi. Heh, aku wis baratus. Ora, baratus ya ora. Iki kenapa kok ora kowe kok mbrojol ae yo? Ora aku ajune mo. Ono ae kok. Kene lho jagong kene. Oh, Dik Sarah ae. Ono, kok sik gungku. Kau jago neng kene lo tak kandani. Kene go mas. Kok aku masih hal. John tanding kene go, ya. Aku tak mulai. Apa? Tak mulai. Mulai piye? Mulai. Orang tanding kene naik, neng kene jagung karo aku. Anu, heh? Mau gandeng ini ya, ya. Ya. Aduh kok brojol ae nek roh kowe iki lho. Ayo, mungkin naik. Kau tak kena kopi, ya? Aku es duit dari mau, mau, mau. Ya? Ya?
ora wis go kene iki naik gelem apa mok kowe karo aku. Engko tak nganu kowe iki aku iki cinta karo kamu kok. Loh, ora. Salahe. Ora ono wis go karo aku ae ya. Boe. Aku jatuh cinta karo kamu ae. Kamu kok ganteng sekali toh jadi orang. Kamu kok ana gak kecekel wae, kok ana. Wis ora usah ngurusi kotang, Nduk. Heh. Kok ewokno? Heh. Wis kok kecampur kotange mak e mau lu sing tak luru, Mas. Ilang. Heh, mau kok. Heh, kok ta wis go kowe karo aku ae. Heh. Lu karo aku ae. Ya. Heh. Kok gak berani wae, ya, Mas? Ya. Ya. Heh, karo aku ae. Ya. Karo aku. Bimak aku ayah lah, daripada budak-budak aku ayah.